tresna rerepen gendeng kitung iringane kenonggong saron demung kabeh umat padha keplok surao caos puji tik pengalamono kakung putri kang sami angeluri tilasane kebudayaan Jawi aduh Gusti nyuwun pengayoman dumateng kita sak rombongan turangga sakti nindakaken kewajiban menghibur para kathah pirsawan aduh Gusti Nuwun sewu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng para pinisepuh haji sepuh lan para pinisepuh ingkang dahat kinurmatan lan ingkang kita puja puji pangandikanipun saben dintenipun. Lan dumateng para kiai lan ibu nyai ingkang dinten dalunipun tansah sumanding ing kitab suci dipun bedhok benjing lamun sampun dumugining ilahi. Para rawuh kakung sumawana putri kula ngaturaken gong panuwun dumateng para pangembating praja sepindah dumateng kepala desa Picisan sak setapipun lan sak perangkatipun sedaya lan ibu kasun lan ibu RT lan RW ingkang dahat kita mulyakaken. Para rawuh ingkang sami lenggah wonten ing dalemipun Bapak Martir ngriki kula atas nami wakilipun Ketua Jaranan Jawa Turangga Sekti. Inggih menika Jaranan Turangga Sekti dipun pimpin dening Supani, dipun wakili dening sederek Wiji, dipun sesepuhi dening Bapak Sarmidi, dipun sutradarani dening sederek Sunarto. Ing ngriki pagelaran kita Jaranan Turangga Sakti badhe ngibur inggih menika anggenipun amengku gati Bapak Supriyanto inggih menika ngislamaken putranipun inggih sumangga nyuwun dumateng ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang Islam menika sageta enggal saras kados ingkang sampun-sampun. Dene pahargan Turangga Sakti mangke menawi wonten kekiranganipun menapa kemawon sulah bawa lan panudukipun gong utawi pangaplakipun kendang utawi waranggana menapa kemawon ingkang kirang respaken dhumateng para rawuh sami. Kula ingkang pinter saguh namung nyuwun agunging sih samudra pangasami. Para rawuh kakung sumawana putri ing ngriki Jaranan Mahargya inggih menika anggenipun tasakuran Bapak Supriyanto. Inggih menika badhe nyengkahaken pasegahan ingkang angka kalih arupi Jaranan Jawi dipun pandhikani dening sederek Sarji lan Suryani lan sak kadang-kadangipun sak lengkapipun. Dene menawi mangke wonten kekiranganipun menapa kemawon ingkang kirang ngrespaken dhateng manah panjenengan kula saged nyuwun agunging samudra pangasami. Dening atur kula mboten kula panjang lebaraken mboten saged matur ingkang kathah. Panutuping atur kula wa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.